Cara to Lek, Hani dadi nganten. Duh, Hani dadi nganten kok ning ndi? Kok dilongkaseh? 10 sekulan. 10. Iya, Mbak. Lah iki melok nganu Mbak, rasaku. 11 bulan 10 2026. Dino Minggu. Sampeyan dino Minggu pas tepak yo. Dino Minggu guys kayak gawe. Hani. Entuk dileh kae. Cepulek. Ini apa imbel-imbel. Jenenge imbel-imbel. Godhonge sing gedhe. Ora lagi dulu sak mono gedene kok. Masakku tak kaya kurang mati. Kadane kan kok. Enggak mati. Matang. Ya. Masakku kok kaya kurang mati. Masak. Imbel-imbel. Ulang-ulang kok. Iya masak. Lah yo masakku dhewe lah berarti. Oh, kan. Katering. Gini banget kena iku sok nek gak kena. Masa ada kok aku gini banget kan. Ya kira masang wifi ya gitu. Kemarin pasar, komputer nggak benar. Bojoku lah yo nek saulan 100 sih, Mbak. Angkat to. Soale bojoku yo meter. Iya majikan saulan 100. Aku saulan 76. Nek sampean kan ning omah lah, kok aku ning pasar. Jarang kan? Kan. Ayo pindah terus. Kan Mbak. Mas banyune gorene kuwi adem apa ora kok? Adem. Ora nek ombe. Ndak. Tak seni nang betul. Mah, ora adem kok. Kak kayak aneh. Ana, ya makasih. Ya tak kira ora enak kok. Ini pola tak. Ombe iso nang kono. Ya wis makasih. Nganggo koplak. Welcome. Sakit lho. Ya. Tak tekokno. Sampai perkali tak harus mawar-mawar. Ancen kok Kuwi nek bolong silete ngene nek aku Mas lemahnya jajan nek ora ngantek anu ya ora. Lho ancen kok bolong. Loh, iya. Ya Mas. Lapangan tuh kenane amat. Awakmu ngerti ora nek dolan mbek Mira? Iki pinter ngomong yo. Pasam. Mira, sini Mira ini ambilkan ini. Ngono iki nanggo bahasa Indonesia cak karo kuwi pokoknya dolan. Lah ancen nanggo bahasa Indonesia kok Iki mandor nganu, mandor kawat, guys. Mana itu sarungnya dulu. Dongkon tumbas berapa Mbak Rita ya guys ya soalnya memang kurang jadi ini tumbas 15 ribu lagi es krim aku tumbas nasi rendang ya sebenarnya nasi padang yang enggak lama guys buku soalnya enggak masak ayo tumbas sarapan ya pasar lontong. Waalaikumsalam. Cek udah di ruang kerja. Pak Amit. Yes. Iso, mana?
strap loro. Aku kan gocek. Kayak gurih pokoknya ngarep. Puri. Aku mau bisa rezeki barang. Nang sesuk. Ya, iya ya. Ini lek banyune. Ya Bu, sisa suara dia Bu. Oke guys, ini wis banyak utang ya guys. Ini Bu. Kone kok lah ya, Mbak. Tiga gaok-gaok. Ini apa mau gas gas. Apa? Oh, ini Indonesia. Godong guys. Ini sama dimbleki terus letak nih ya. Nyanyak tren. Tapi mie telur mah ada diaki yo. Aku tuku telur dek nane lo. Bisa dadi bagi mie telur. Mie telur. Anu, 2.000. ngombe 3 ayam. Iya. Iya, Mbak ya. Aku kan gak tau nanggo kuwi ya terus dek nane. Pas enek kuwi aku nanggo kuwi dadak manis sedo dibagi. Ini ada ini. Lembut. Mono. Lha ini mulai jam pira, Lek? Loro katanya biasanya. Yo motan neng ngono kuwi neng. Awal. Oh, Malah api ya. Wih, just Mario. Mas makan dong. Makan burung ini. Mas makan kok.